ngono. Ah, wis rapo. Kaya ora anu iki my trip. My trip kan iki acarane. My trip, my adventure. Mengetrek Pak Plekendur. Kok medun Ana sing kok kono, ana sing kok marah penasaran. Modelnya asli kok jadi udah ini. Loh, kuwi aneh to. Iki lek bedhe nyang pantai ta, tapi sing kene. Ke pantai, gale kono mang. Tapi loncat gunung. Iya toh. kualitas timur ya. Dan trip lagi ceritanya. Tuh. Gitu, jalur toh. Hah? Pasar toh ini. Siapa sih? Ini masih ini. Halo, santai lu. Ora percaya kowe. Iki semrang telu gak dhewe tak bayar.